Jajangos. Oh. Well, aku tinggal papatno. Kelak ngoploso. Balen jatah kawe isin lah adik golek no salin koto pitik sebuah sing dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenang. Demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu, Dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Degareng. Apa? Aku ijik lingguh nang kono lho, urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sopo? Ngonoan kuwi to? Mau ngandake piye? Sopo? Mau nih, Mbak Tatin iki kaya ngono kok diseni mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Kowe lempar batu sembuti bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esa-esane lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangiki iso ngomong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Arep nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan orang ngarani aku dream. Hah? Karani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana, warga kene ra ana. Wong kowe ra ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lho nek lak larang timbane. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti ya. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ora tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. ning- Kae gur makelar. Makelar mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ingkang ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe golek pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin? Apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Oh iya. Wong iki ora ana kok aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak D. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Ya wangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Nggih. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sawah saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa, saya bener. Pak iya. Dalah. Ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi iki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Betul. Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe.
Arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku omong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertoraharjo. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Dene Mas Tulus, awake masalah kari lunglit tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpang tahu. Tahune Iki. Taiwani, kowe Taiwani. Ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Mangga Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus kuwi jenenge. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Oh. Ora akeh sing tresnani. Kok iso ngingon jlombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelem salah. Kok sik ta? Lah ngene sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah ya tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocahe apik. No. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Mbak Tatin, nggih. matur nuwun se nyapa warga masyarakat Nggih. Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, ya ngono. Nggih, karana panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula. Nggih. Lambemu padha karo gareng. Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu ki omong dhewe. Aku ora ngejok-jok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh kok mempengaruhi wong ki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten kemiri sedayanipun. Kecamatan ngendi, Mbak? Jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Kene iki kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parikan, Mbak. Ngono dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to nganggo parikan to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh ram. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Nggih. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus? Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Pariane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Kira ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngapa? Kan kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya. Heeh. Catur netra. Catur netra. Nggih, menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo. Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng. Nah, saploke entuk gareng cadang. Lagunipun tembang kangen, kering sret budal. Lah niku semboyane, nggih. Kering sret budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku.
Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintunaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak rapati jelas iki? Ki apa iki? Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Alah, tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? oh nggih. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah nggih oh nggih kok semrawut. Niswi. Apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Pak De sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula Misni glebot. glebot Pak. Hah, pundi Bu? Nah, Glebot. glebot Kerajaan Kemiri. Oh, Ya. menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaren biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Koren. Oh ya, Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid. Ora amal. amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Matur nuwun ibu-ibu sampun ngladosi kala wau. Nggih. Mau ya wis foto-foto ta Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kok ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, jan dar sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika, Pak. Nganggo kompliti. ado-ado tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh, kowe iki omahmu lak sentolop to. Sentolo kok sentolop. Oh, sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temong paksi tangan. Saka apike ya, Rek. Heeh. Halo manis nang Nderek kungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Wah, mesti. Ugi caksi lover Ponorogo. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang ngendi-ngendi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kunta di channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Luar biasa menika nggih. Cair lho. Cair apa. Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah iki bocah ndengaren. Jogja Monitor siap di Kunta di channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Nah iki lho, aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lek aku ngejak kowe dek cemburu. Oh.
Tenang sa, iki du tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Gayane ora. tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Ya, salam kangen penuh cinta. Ya, kok ya jan. Wes wingken kula Mau ya iwo apa wajine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang Ya. Ipa bunga hatiku nyanding bisa Mbak Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iki kok tau biro to ora. Nggih. Wong kok ora adil blas. Loh, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh, terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De adeganeng melu nyumbang apa ora Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Saise. Heeh. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak. apike ngendi Pak Apa De? enek iki? Oh iso wae wong duit iki dianakke ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, celeh kene sih ya. Dikir kok cayong kan kaya jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun ngenteni sumbang. Telas niki wae Mbak nggih. Pripun? Telas niki wau. Sampun Oh, bola. oh. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku go ngecek ngono lho. Salamun wong ana wae. Monggo lho Mbak, dar lho Mbak. Monggo. Ora usah mikirke domaem iki jajake pengen dalange pengen niku, Pak. Ra, aku iki nglakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Oh, betok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakap kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin. Dan ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing manggah. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Engko aku daraki ora rahab, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin aja dahar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semaput sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Ini mengarang gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Monggo, podang kuning Mbak Tatin titot. Yuk, dados. Iso awan ning Oh. wis ora krasan kaluyuran anggele ising tak sayang mobeng mister anggonku anggele
sana bekas pulau Tebo. Kang Harnopo, Kepala Desa Tenggarong, seberang Sugeng Laras, Pak. Oh. Siap Mbak Tatin. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu istirahat sebentar. Oh iya. Lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Terisirah Pak Dalang. Terserah. Ah iya. Aku ki apa-apa tadah kok. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene suarane ya tus. Becik apik Mas. Cetha intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun sewu piyayine pancen ya rada lemu ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyayi-piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi, ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge iki mau? Tatin. Tatin. Titit apa? Titot. Titot. Heeh. Iki memang apa petingane nggon swara. Iya, Oh. Wah, nek yo ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku wisan. Mergo apa? Umur. Ya, jejere wis sumuk lho iki mau Mas. Jejer tok wis umur. Sumuk kaya cedak mesin open kok. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Ha, menika. Niki kagungane Mbah Sukron niki Mas Gareng gamelane. Oh, niki. Gamelan sak wayange nggih Mbah Sukron. Mbah Sukron. Gen kula pun bidal teng Grobogan mriku. Nggih. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu mbok gadekke. Pak Kepruk. Kuwi Mas kawin kok ngawur ya ora. Lha mek kawin wong jane yo nyandak lho kene kono awan bengi. Awan bengi. Wah, yang malam. Wah, gedhen. Ya wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Suwondo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri. Tak tang tak dang dang dang. Oke.
Sak birnden. Mbak Birden. Ya, iki sak putramu ketok umurane Mas Gareng. Oh, tua anakku. Iya ta? Tua anakku. Nggih. Tua anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tua karo anakku. Wah, jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Disawang enak, Suarane apik. suarane apik. Mung sayange gur siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Lho. Saman wedakane putih kaya ngono kaya Walid ngono lan. Kowe ora ngerti kok yen kita ilangi wedakanku malah saya elek. Ora jenengmu sapa to, Nduk? Nggih kula Birgita Ayu. Bir kita. Heeh. Ora kowe iki candi. Kula Kediri Jawa Timur, Pak De. Bir kita iki apa kowe anake Walanda? Ora. Lah kok jenenge Bir kita? Ya kae pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu ngombe bir kemendemen Heeh. terus anak-anak kowe. Ya ketoke ya ngono, Pak De. Oh, ya mula Piye tanggoku ngono? bener tanggoku kae jenenge Congyang Ji. Apa kuwi? wi? Bapake mendem Congyang metu anak siji. Yo. Oh, nek ora apa-apa. Mas ya apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Heeh. Mesti Lah Mbak Birgita iki cara buah apa Mas Gareng? iki sing diarani buah anggur ya iki. Ah iya. Urung dipangan disawang wis seger. Oh, iya. Rasane iki seger. Lah Mbak Winong iki cara buah apa? Iki Heeh. klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke lak bong. Ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose kuwi bahaya. Lek keseleken. Lho, Keselek kelengkeng. kok kelek to iki? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Ngono. Nah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki, Nggih. iki jeruk. Kok Jeruk. Jeruk iki lagi disawangi wis nyenengake. Heeh. Nadyan ora mencorong ning disawang tok iki nyenengake. Oh, Menyenengke. Lah jeruk kan akeh enek sing legi enek sing kecut. Iki Loh, jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku urung tau dilat. Oh. Bener. Wong takone wong iki. Ora tau dilat, biasane dilati desel kok kuwi. Ya ora to. Terus kuwi Mbak Okfa cara buah apa? Iki Ah, pir. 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 Pir to? Pir. Pir iki yen tuku wong iki dikeki ya pir. Oh iya. Pir, buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Wah. Berarti Nyeger. jambu air. Jambu air weton Demak nyeger ati. Oh iya. Mbak Tuti kayak sebelah ibu sih. Lah iki. Tapi kudu Mbak Tuti apa Pak De? Apa? Melon. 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 Nadyan wujude jaba ki keret-keret. Oh. Ning yen dibelah ngono ki dipangan seger rasane. Oh, melon. Melon. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Mbak Lia. Lihat sih di Sebelah Di Mbak samping Tatin. Mbak Tatin. pace. Kok sia-sia. Kok mbok sia-sia Kok wi. sia-sia piye to? Wah. Pace apa manfaatnya? Pace ki iso dienggo jamu. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Karo gak tau ngombe. Gak tau ngombe kok. Ora tau ngombe to? Gak tau. Kok yo diombe bareng ya? Pace itu ana manfaate, Mas. Iya. Betul. Dan kepiye-piye sindenmu kabeh bermanfaat. Loh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa Mbak Tatin? Mbak ora wani. Lah kok gak wani? Gak adil kok. Kok tak nek buah mekrok ya. Wis mending ora wae Wah. aku. Ah iya. Ning tenanian bir kita iki isih sekolah wis lulus Dok saya. Sampun lulus Pak De. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa. Pesinden ingkang pun beto Mas Cahya. Tadi niku S1 semuanya. Nggih. Loh harus nih Pak De. Seorang wanita itu Sing harus S1 berpendidikan. niki tutik dok niki. Niki Mergo yen siji pilek.
Ya kabeh S1, kabeh Nggih. S1. Loh, niki Mbak Dian malah magister seni. Magister S2. S2. Jadi ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena Betul. sekarang sudah sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita pamundhute Nggih, Pak ya kuwi tembang kangen. Ah, nggih. Monggo langsung kemawon diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ingkang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, ya matur nuwun. Delong-delong sik ya, Mas. Delong-delong sik ya. Ayo sindane mike diangkat semua. Ayo. Ayo. Mike diangkat kabeh. Ruang saku iki jan agar wancine nyanyi jan kaya juragan. Iya. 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 Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, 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 harimau Malaya.
Gumiak regeng gumarenggeng. Cocok